Halo Rek, ini saya aku mbak Mas Livi BCR alias Amit TV. Mergane wis ndak ruwet saiki kan beberapa soalnya tak waca iku ono sih Mas komentar-komentar iku sing tak kok Mas Livi nang di pas delok di channel e sapa? Ruwet TV mulu. Jadi saiki tak takoni ae Rek. Apa kegiatane Mas Livi setelah ndak ruwet? Apa Mas? Ya pancet ngene iki. Balik nang asal mula habitate. Habitate. Habitate main musik kan awale. Terus ngruwet iku. Ya sik tetep lah ngruwet konten-konten. Tapi ndak ganggu nang penggawean utama kan Mas. Oh, kok lah. Oh, iku lho rek rungokno. Nyambut gawe iku tetep nomor 1. Lah, nomor lorone ngentakno dhuwit gak hobi. Terus nomor telune aja lali. Ya iku mang nyenengno kanca. Nyenengno kanca ya. Jadi es los lah Mas Livi gitu. Dono asine yo dono apa Mas Livi? Dono apa? Tetep pancet ngumpul lah mbek are-are ruwet pancet. Ambek projeke dhewe yo pancet. Saiki malah iki kolaborasi karo Jabri TV. Jabri. Konten musik. Apa judulnya Mas? Kenapa? Kenapa? Lah ya kenapa ya? Kenapa di judulnya kenapa? Kenapa iku apa iku? Apa ya lek ngarani? Tanda tanya ke diri Amit, sendiri. Amit Mas rojok banget dik Mas. Iki HP ku murah soalnya. Lah iki wis tak cover iki. Iki lho wis tak. Krek. Cover. Ya ya ya. Kalah sakti, Bos. Wis di cover. Wis di cover ternyata. Kalah sakti aku. Anu apa itu jenenge? Apa terkait apa, Bang? Ya kenapa iki lho, Pak? Oh iya. Inspirasinya nyaman. Lebih. Kok dijuduli kenapa? Pertanyaan ke dalam. Kedalam. Jadi bukan ke orang. Lek nang orang paling mengapa ngomongnya. Tapi tetep podo tanda tanya kan? Tetep tanda tanya tapi lebih ke dalam. Oh. Tapi kan ono hubungane ya mbek sapa? Si ruwet iki ya ono ya. Kok ono hubungane? Iki lha kok Mas. Ono rek, kuwatire kok wong-wonge biasa ngaduk-ngadukno lho Mas. Ya gak apa-apa. Ilmu gaduk lho. Gak apa-apa. Memang kudune ngono. Dadi wong dadi digawe terus. Masuk kate gak digawe rek. Apane? Iki ne cara berpikir oh, kan lho. Mesti di kaduk-kaduk no sapa ora matuk anu. Tiba ndak matuk ya wis kan. Soale memang netizen ngono iku wis rek ya, maklum lah. Ya gak apa-apa. Tapi eling-elingan mesene Mas Livi ya mau ku. Sing pertama penggawean aja ditinggal. Ditinggal. Nomor 1. Lek iso penggaweanmu itu berhubungan mbek hobimu. Tambah enak. Tambah. Soale wis nyambut gawe oleh seneng oleh duit. Oleh duit. Iku lho. Berarti lek disimpulno kan ngene. Wong iku sing dikejar kudu senengi dhisik. Cekno duwite katut to. Heeh. Iya Mas. Eh, Mas. Iya. Lah sakno soale dhek yo. Tapi lek ngejar duit senenge gak kira katut. Iya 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 betul betul. Karena menurutku apa salah satu apa penderitaan niku keinginan. Lek awak dhewe duwe keinginan sing macam-macam. Iya. Ya saat iku wis awak dhewe menderita. Terus selain apa YouTube sampean koyo ya nang usaha kuliner, Mas. Bareng arek ruwet iku. Oh, pancet yo. Heeh. Sopo biasane sing nang kono? Saiki tinggal berlima, berlima. Lima. Berlima. Koyo ana tambahan pegawai wedok yo. Oh, nek iku anu rek. Apa ya? Kepo ya, kepo ya. Lha nek ngene iki. Lha nek ngene. Apa jenenge ngene, Mas? Livi BCR, Livi underscore BCR. Ono garis ning sore rek, nek ngerti undercross garis ning sore. Underscore. Iku nek ngerti underscore garis ning sore. Ya, underscore. Livi e garis ning sore. Seret ning sore. Nah, lek seret miring iku jenenge slash. Slash. Lah iki undercross. Oke wis rek ya cukup ya. Cukup. Dadi sing ndak ngarep awakmu kesimpulane nang dindi. Ya Amit ae. Amit lah. Ya. Iki tak culik dek channelku. Soale biasa dek sing nakon-nakoni. Jane kepengin rodok Jawa masalah syutinge durung mari. Syutinge durung mari. Oke. Oke oke. Suun Mas ya. Siap, siap. Salam kanggo dulur-dulur Amit. Siap. Amit ta ya. Amit lo ya. Amit. Tak julik deh kontenku ya. Isra, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.